Kopi sih, kopi sih. Iya Kang, dino iki cerah ora ning nggonanmu. Nek ning kene rada cerah tapi ujane tipis-tipis Kang. Ayo Kang, dino iki ame ngunggahno alat berat ekskavator saka garasi ning lokasi proyek Kang. Iya Kang, didelok sik lokasine lewat Google Map. Nah, iki lokasine kurang luwih 17 kilo Kang jarake. Nek mlaku sekitar 49 menit saka garasi ning lokasi Kang. Wah, iki nek ra macet lho ya Kang. Kan ana lampu merah pink ngono ya ora ngerti to. Ya Kang, iki alat fisik pinunung nggone dosan. Iki termasuk alat cilik kanggo proyek cilik-cilikan ya. Tapi iki dikirim nggo proyek gede Kang. Iya aja lali ngopi sik Kang. Adem-adem isu-isu sisan cocok kan ngene. Ya wis lanjut sih ya. Iki supire truk gendong ya wis teko. Alate ya wis dipanasi. Saiki treke ditata dipapake sing kuwi ben alate munggah ora kepleset. Aja lali tanggane didulke ya Kang. Nek ora didulke ya ora iso munggah. Oke lanjut Kang. Saiki wayahe alat munggah ya Kang. Iki alat wis munggah. Terus diputer bakete diserehno. Aja lali dikek kayu ngisore ben ora rusak baterke. Nek wis aja lali ditali rante Kang. Ditaleni. Terus kecengi nganggo alat kuwi. Lah opah jenenge lali aku alat ya. Wes pokoke kuwi lah. Tali sing kenceng Kang, ditali sing kenceng ya. Ben ning dalan ora ceblok. Omahe ceblok cilaka lho. Iki uga lokasine ya adoh ya Kang. Operatore motore ya diunggahno. Ditali sing rapet sing kenceng ben ora nyebleki wong Kang. Nah, nek nyebleki wong kok bahaya Kang, kalau wonge lho. Nah, alatnya ya wis ready wis siap mangkat iki. Ya wis saiki diberangkatno alate rasa kuen. Iki alatnya wis ning dalan Kang. Iki aku numpak ning ekskavatore. Lho, kucu-kucu mak duduk wis tekan lokasi. Lho, ombo to lokasine. Alah. Wes saiki didulke alate, aja lali dicopot taline, rantene Kang ya. Wes saiki didulke alate, iki yo udan sisan lokasine. Wes angel. Yo wes Kang, iki alate kan wis medun. Saiki wayahe treke balik Kang ya.